Kita lanjutkan acara yang ketiga Yaitu sambutan-sambutan Sambutan yang pertama Atas nama wakil santri Serta prakata panitia Yang akan disampaikan oleh saudara Ahmad Nurrahman Rofi Kepada yang bertugas kami persilahkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri watin, Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Amma ba'd Hadrat muhtaramin para alim ulama ingkang tan sah kita Mulia aken. Wabil khusus panjenenganipun Ramo Kiai Haji Muhammad Aliul Al Munif Kostolani Soha ibunya Nyai Faiza Ali Engkang tansah kita cadong-cadong barokah Manfaat soha ridha ilmu pun Dumateng panjenangan pun Romo Kiai Haji Marzuki Mustamar Selaku Ketua PWNU Jawa Timur Engkang tansah kita ta'zimi lan kita mulia akan Dumateng panjenangan pun Dr. Andes Kiai Haji Khairul Munah selaku pengasuh pondok pesantren Mambaul Hisan Mataseh Tempuran ingkang tansah kita hormati lan kita ta'zimi ta sesepuh bini sepuh kasepuan langkung-langkung ingkang dipun sepuhaken panjenenganipun Bapak Mustafa Kamal selaku kepala desa Gandusari ingkang tansah kita hormati Dumateng sedaya warga masyarakat Sorobaten, pun ingkang kita hormati. Badan Kesupen Dumateng Sedoyo Wali Santri Alumni Soho Santri Putra Putri Pondok Pesantren Ma'ahidul Irfan Ingkang Tansah kita hormati dan kita sayangi alamin, Kanting lahirakan rauh syukur kita Dumateng Allah Subhanahu Wa Ta'ala Engkang sampun maringi ma pinten-pinten kenikmatan, karohmatan, hidayah soh inayahipun Sehingga kita waget makempal manunggal wonten papan palenggahan Engkang insya Allah kebak berkah pun Kanti imboten manggihi alangan sunggal, setunggalipun punopo punopo Salawat salamipun Allah mugi kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam setunggaling nabi ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun min hadzal yaum hatal akhirah para rawuh ingkang kula hormati kula teng mriki minangka nitalangipun atur saking sedaya panitia badhe ngaturaken ingkang sepisan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya wonten majelis punika sakada dosaken tambahi mon amal kesaenan ingkang dipuntampi Allah Subhanahu wa taala Kaping kalih kaping kalihipun sedaya panitia bading ngaturaken agunging matur suun dumateng sedaya pihak ingkang sampun nderek biantu aropi moril utawi materil sehingga wau katerlaksana wontenipun majelis ingkang mulia punika Kanti arah makaten sedaya panitia dereng waget bales punapa-punapa kejawen namung ngaturaken jazakumullahu ahsanal jazaa fi dunya wal akhirah amin amin ya robbal alamin Dungkap kaping 3 nipun sedaya panitia badhe nyuwun agunging pangapunten anggenipun panitia boten waget ngaturi panggenan saha penghormatan ingkang Saa ingkang mrani wonten ing dalem penggalih panjenengan sedaya. Sinaosa kawontenan ingkang mekaten mugi-mugi panjenengan sedaya saged pinara, utawi lelenggahan kanthi ngrausaken sekeco lan eco. Para rawuh ingkang minulyya. Mekaten ingkang waged kula aturagen kirang langkkunipun kula nyuwin agunging pangapunten. Bil hidayah wa taufikum masalahalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang kedua atas nama wakil wali santri serta alumni Pondok Pesantren Ma'ahidul Irfan yang akan disampaikan oleh Al Mukarom, Bapak Kiai Haji Asnawi kepada nya kami haturkan. Quan Assalamualaikum warohmatullahi wabarakattumud Bismillahirromanirirohim Alhamdullahhirobbil alamin الحمد لله الذي هتانا لهذا وما كنا يا لولا أن هتانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'da assalatu wassalamu ala asrafil anbiya iwal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Para rawuh ingkang kula hormati, pematur kula ingkang sepisan atas nami wali santri so alumni. Katur dhumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Alimunif, Kastalani saha Ibu Nyai. Ingkang wekdal menika wali santri so alumni. Alhamdulillah tesih kaget silaturahim dateng keluarga ageng sora paten umumipun ingkang sareng-sareng ngawontenaken tahlul menika nuwun sewu para rawuh ing kakaluhurmati ingkang tan wingi Anggenipun ngawontananaken tahlul menika dipun gantos nami awit kawontenan wekdal semanten sing jenengane corona covid-19 ngendhek repa sawo lajeng dipun emotaken saking pemerintah. Ananging wali santri so alumni tetep semangat derekaken para zuriyah alim ulama soro paten ngawontenaken tahalul ananging wektal tan wingi dipun gantos nami kegiatan santri jelas nggih dados dipun gantos kegiatan santri anjur sakniki kepripun Wau wow, panjani pun bobo Kei sambon paring pangentikan ora nyebar undangan kanggo wong umum ning oponek wong arep donde kepingin ngaji oponjur dilarang oponjur ura ora pareng panjani pun Bobok ya yang Panitia memperbolehkan dipersilakan ganti kula panjenengan nderek aturanipun pemerintah. Cih melaksanakan protokol kesehatan. Ah protokol kesehatan menika kan salah setunggalipun ikhtiar saking pemerintah untuk menghilangkan penyakit sing jenenge corona utawi covid-19. Ning kula lan panjenengan selaku tiyang ingkang iman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sing paring penyakit ya Gusti Allah. Sing marekake ya Gusti Allah. Kula suwun kanthi keikhlasanipun sarang-sarang somo infak amal wonten ing pondok pesantren Ma'ahidul Irfan meniko siap gak bapak ibu gak siap Luwun sewu kalau mengilake sing luweh ape oke tur ikhlas timbangane sitik ora ikhlas lulung ap lu HP ngap, sing oke okay, tur eh senajan toh oh uh, oke okay, sitik menikah miturut kemampuan porsi kulolah panjenengan biamba biamba mas santri sampun siap sampun monggo kulon jenengan kades biasani pun mau sholawat sanipun kejopo karo amal karo ngarep-arep pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu al nabi. Allahumma sholli ala Muhammad Safi'il wa alihi wa sohbihi wa salim ala tawam Mungkuk sarang Allahumma sholli ala Muhammad asaf. eh

Ya Allah kulanyun ibadah kula engkang kuat Allahumma sholih <Sessizuk> dal Muhammad shofii <Sessizuk> Waatan pemmatur gula khususipun gula aturaken dateng wali santri so alumni angennipun kula magili panyedaya Pem Buk bilih pematur kulanika boten waget marmaken pengagalih panjenengan gula suwun ikhlasipun Wakatatan Pem ingkang waget kulaaturaken. Engkang pematur kula menika ngakeni kathah kekirangan soho kelepatan pun pramila nyuwun kangge sik pangersami kula akhiri hadanallahu wa iyakum ajmain billahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh